Bismillahirrahmanirrahim. Kisosun utawi iki ana crita tatbikiyatun kang nacoki. Kala dawuh sapa Mujahid, ya Mujahid kungtu ana sapa ingsun iku ing ta Abdillah ana sandinge Abdullah bin Umar. Wa gulamun lan punakawan lahu iku keduwe gulam. Wa gulamun lan punakawan lahu te Abdullah. Yaslahu nglulangi sapa gulam syatan ing wedhus. Faqala mongko dawuh sapa Abdullah lahu maring gulam, ya gulam we gulam. Ida salahta tatkelane wis rampung nglulangi sapa sira fabda mongko ngawitana sapa sira bijarina kelawan tengko kita alihati kang bangsa Yahudi. Hatta kula hingga dawuh sapa Abdullah dalika mengkono-mengkono ida salahta sadurunge miraron hale wala-wali. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun lahu maring Ibnu Umar. Abdullah bin Umar niku maksudnya. Kam Bismillahirrahmanirrahim. Hale ping pinten takulu ndawake panjenengan hadza iki lah ida salah ta sateruse faqala mongko dawuh sapa Abdullah, inna Rasulullah setune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku lam yazal ora laran-laran sapa rasul iki yusina wasiat sapa rasul iki bil jari kelawan tangga atau khosyina sehingga wedi sapa kita sapa ingsun ana ing sak temene jarku sayu warisuhu bakal mari sapa jar ing wasiat. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kisah-kisah yang nyata. Berkata Mujahid, aku sedang berada di tempat Abdullah bin Umar. Ketika itu seorang sahayanya sedang menguliti kambing. Kemudian Abdullah berkata kepadanya, hai anak, jika engkau menguliti, selesai menguliti mulailah dengan memberi tetangga kita yang Yahudi. Ia ucapan itu berkali-kali. Maka aku berkata kepadanya, berapa kali anda ucapkan itu? Abdullah menjawab, Rasulullah SAW selalu mewasiati kami mengenai tetangga hingga kami khawatir beliau menjadikannya mewarisi kami. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyakalan wadul sapa ba'dum setengah sahabat kasratal fa'ri ing akeh tikus fitari ing dalem omai ba'dun. Fakila moko den dawaken lahu maring ba'dun, lawit tanaita mbok yo ngingu sapa sira hiron ing kucing. Faqala mongko dawuh sapa ba'dun ikhsya atau akhsya kuwatir sapa ingsun. Ayasma yen to krungu apa alfarutikus sautal hiri ing swarane kucing. Fayahrabu mongko mlebu apa fariladuril jironi maring omah-omahe tangga. Fa aku namangka sababe ana sapa ingsun iku kot ahbabtu teman-teman demen sapa ingsun lahu maring jiron ma ing barang la ahbu kang ora demen sapa ingsun dinasi krana dhewe ingsun. Seorang laki-laki mengeluh atas banyaknya tikus di rumahnya, maka dikatakan kepadanya, bagaimana seandainya engkau melihara kucing? Orang itu menjawab, aku khawatir tikus mendengar suara kucing lalu lari ke rumah-rumah para tangga. Maka aku pun tidak menyukai bagi mereka apa yang tidak kusukai bagi diriku sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ana sapa Imam Abu Hanifah rahimahullah. Lahu iku kedhe Abu Hanifah jarun tawi tangga khasudun kang akeh drengkine. Yudhi nglarakake sapa jar ing Abu Hanifah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaktabu lan ngrasani sapa jar ing Abu Hanifah walakin notabene Abu Hanifah iku sabirun kang sabar ali ngatasé jar. Fakana mongko ana sapa Abu Hanifah iku ida marona nalikane liwatan sapa Abu Hanifah bihi tetemu kelawan jar wasallam lan uluk salam sapa Abu Hanifah ali ngatasé jar. Lam yaruda orang jawab sapa jar ali ngatasi Abu Hanifah assalam ing salam. Fa'atabu mongko mangklah ing Abu Hanifah toma itu ing Abu Hanifah sapa ba'dun nasi setengah menungso ala kasratih timal ing ngatasi akeh nanggung
perasaan Abu Hanifah wa sabri lan sabar Abu Hanifah ala jari ngatasi tonggon Abu Hanifah. Faqala mongko dawuh sapa Abu Hanifah inali jiwari hakon sak temene iku kaduwe tangga hakon ana hak. Apa hakon ana hak? Adalah Imam Abu Hanifah rahimahullah mempunyai seorang tetangga pendengki yang mengganggunya dan menggunjingnya, akan tetapi beliau bersabar terhadapnya. Apabila beliau melewatinya dan memberi salam kepadanya, orang itu tidak membalas salamnya, maka sebagian orang menegurnya atas ketabahan dan kesabarannya yang sangat terhadap tetangganya. Maka beliau berkata, sesungguhnya tetangga itu mempunyai hak. Bismillahirrahmanirrahim. Madza ing apa tajib wajib apa ma'alaika ing atase sira li ustadika maring pira-pira guru sira ayyuhal waladu anak kang duweni adab kama anna walidika kaya oleh sak temene wong tua loro sira alladzi walid yurabi kang itik-itik kang rumat supalid sapa walid jismaka ing awak sira lahu iku lahu keduwe walid hakun tawi hak adimun kang agung alaika ing atase sira fakadzalika mongko kaya mengkono walidika ustaduka fakadzalika mongko iku kaya mengkono walidika ustaduka utawi guru sira alladzi ya ustad ya rabbi kang rumat kang didik sapa ustad ruhaka ing ruh sira wa yuhadzibu lan bersihake sapa ustad akhlaquka ing akhlak sira wa yunawwiru lan madhangake sapa ustaduka fikroka ing pikir sira wa yu'allimuka lan mulang sapa ustad ing sira al ilmu annafi kang manfaati lahu iku kadhe ustad hakun ta hak kabirun kang gedhe alaika ing atase sira wajibu mongko wajib alaika ing atase sira apa tuhiba ing demen sapa sira ustaduka wa tu'azzimahu lan ngagungaken sapa sira ustad wa tu'amilahu lan ngamalaken sapa sira ustad biadil adabi lan ikhlas tata krama adab. Apa kewajibanmu terhadap guru wahai anak yang beradab sebagaimana ayahmu yang telah memelihara tubuhmu mempunyai hak yang besar padamu, maka begitu pula gurumu yang telah memelihara rohanimu dan mendidik akhlakmu serta menerangi pikiranmu dan mengajari ilmu yang berguna. Ia mempunyai hak yang besar padamu, maka engkau wajib mencintai dan memuliakannya serta memperlakukannya dengan adab-adab ini. Ang tudhoina yento nurut sapa sira linasaihi maring pira-pira nasihate guru wa takhdu alan tunduk andap asor. Tunduk sapa sira li awamiri maring pira-pira perintah guru li la khaufan ora krana wedi ngal iko pisangka siksa sangka hukuman. Walakin kiaman tetapi ini krana jumenengi bil wajibi kelawan kewajiban an ikhlasin saking ikhlas mingkol bika saking ati sira. Kama yud'inu kaya oleh nurut sopal maridu wong kang lara li tabibi maring dokter asyafiqi kang banget welase. Wa tastaqbila mongko madhep sapa sira kulama ing sekabehane barang yulki kang nemokake sapa ustad muroake ngulangake ilaika maring sira bi husn isgoi kelawan baguse merhatiake wa syukur lan nyukuri wal farah lan bungah wa anta tawadhu lan jento andap asar sapa sira lahu marang ustad wa tatlu lan nubre sapa sira asawaba ing ganjaran wa syarafa lan kamulyan bi khidmatihi kelawan ngladeni ustad wa tasyura lan ngrasa sapa sira daiman khali langgeng annaka ing setune sira mamnun apes min ustadika saking guru sira wala tastati alan ora kuasa sapa sira ang tujazizahu ing yento malas sapa sira ustad maha asanta ing dalam semangsane bagusi sapa sira ilai maring ustad wa tahdharu lan wedi sapa sira goyatal khadri kelawan katake wedi min ang ta'tarido saking yento merlawani maneni sapa sira
alaihi ing atase ustad auto anita utawa nentang ngangasi sapa sira ustad auto takabbar utawa gumedhe sapa sira aling atase ustad. Wa fil hadis laisa ora ana iku min akhlakil mukmini saking akhlake itu setengah saking akhlake wong mukmin atamaluku apa atamaluku bujuk atau asasian ila fitulabil ilmi kejaba ing dalem nubrih ilmu. Wa qala ngantika dawuh sapa Sayyidina Ali karamallahu wajha ana tau ingsun iku abduman dadi kawulane wong alamane kang ngulang sapa man ingsun khalfan ing saukhur wahidan kang siji. Insyaallah mun karep sapa man ba mongko adol sapa man wa insyaallah mun karep sapa man ataka mongko merdekake sapa man wa insyaallah mun karep sapa man istaraka mongko gawe budak sapa man. Wa amal kibruana pun utawi kumedhe wal inatulan ngelawan iku fasababun mongko dadi sebab likhir maring kaling-kalingan en ketutupe ilmu. Kama kala kaya oleh dawuh sapa asyairu ahli syair. Al ilmu harbun lil fata al muta'ali kasaili harbul makanil ali. Al ilmu ta ilmu ku harbun musuh utawa mungsuhi lil fata mare wong nom al muta'ali kang kumaluhur kang sombong. Kasali kaya dene banjir harbun iku dadi musuh lil makali maring panggonan al ali kang luhur. Wa talmidu ta murid al adibu kang duwe andhap asor kang duwe tata krama al mutawaddu tur kang andhap asor iku yanalu bakal merkole sapa tilmid adib al ilmu wa yang taflan bisa ngalap manfaat sapa tilmid iklan ilmu wa aksu utawi sawali al adib iku al waqihu murid kang ora duweni isin ora duwe tata krama al mutakabbiru kang gumedhe wa innala sanajan merkole sapa murid sing wakeh saat ing suci-wici minal ilmu fala yang tafi mongko ora bisa ngalap manfaat sapa murid sing wakeh biklan ilmu fi nafsin al-adine wakeh wala yang faul ora bisa manfaati sapa murid mau biklan ilmu gareng saliyane tilmid baladur bahkan balik bahayani apa tilmid wahid balik bahayani ing tilmid wakeh apa ilmu ngene mau wa yazitulan nambahi apa ilmu ing tilmid wakeh nambahi kibron ing gumedhe wasal khuluqin lan alane tata krama. Hendaklah engkau patuh kepada nasihat-nasihatnya dan tunduk kepada perintahnya bukan karena takut hukuman tetapi demi menjalankan kewajiban dengan ikhlas dari hatimu dari dalam hatimu sebagaimana seorang sakit yang patuh kepada dokter yang berbelas kasih. Maka hendaklah engkau menerima segala yang diberikannya kepadamu dengan pengertian yang baik, ucapan terima kasih dan kegembiraan. Hendaklah engkau bersikap rendah hati terhadapnya dan mencari pahala serta kemuliaan dengan mengabdi kepadanya. Hendaklah engkau selalu menyadari bahwa engkau mendapat pemberian dari gurumu dan tidak dapat membalasnya betapapun engkau berbuat kepadanya. Hendaklah engkau sangat berhati-hati agar tidak menentangnya atau membangkang kepadanya atau bersikap sombong terhadapnya. Dalam hadis mencari muka atau mencari pujian bukanlah termasuk akhlak seorang mukmin kecuali dalam menuntut ilmu. Berkata Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, aku adalah budak dari orang yang mengajariku satu huruf jika ia mau dijualnya dan jika ia mau dibebaskannya dan jika ia mau diperbudaknya. Jadi aku bisa dijual, aku bisa dibebaskan, aku bisa dijadikan budak. Adapun kesombongan dan pembangkangan keduanya menyebabkan manusia tidak mendapat ilmu. Penyair berkata ilmu itu memerangi seseorang pemuda yang sombong seperti banjir membinasakan tanah yang tinggi. Murid yang beradab dan rendah hati ia mendapat ilmu dan memanfaatkannya. Kebalikannya adalah murid yang kurang ajar dan sombong. Meskipun ia mendapat sedikit ilmu namun ia tidak bisa memanfaatkannya bagi dirinya dan tidak pula memberi manfaat kepada orang lain. Bahkan ilmu itu membahayakannya dan menambah baginya kesombongan dan akhlak yang buruk. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna min nasihil ustadi lan sedune ku setengah sange pira-pira nasihate guru angtan ya utawi ento niat sapa sira
bitalabil ilmi kelan golek ilmu ridallah ing ridane Allah, niat ing ridane Allah, wa darul akhirat lan ing desa akhirat, alam akhirat, wa ihya adinan ngurip-ngurip agama, wa naf'al muslimin lan manfaati wong-wong Islam kabeh. Wa tanwalan yen to niat sapa sira bi kelawan golek ilmu asyukur ing nyukuri ala nikmatil akli ing atase nikmati akal, wasihatil badan lan sihate badan, wala taqsida lan aja nejo sapa sira bi kelawan talabul ilmi talabul matih ing nubrih pengalem wal jahilan pangkat ing dan nasi ana sandinge manungsa aw jam'i khutami dunya ta ngumpulaken bondo donya. Wa min nasaiku sanjang nasihate guru aidon khalemane angtas taita yen to nemen-nemen sapa sira goyatal ijtihad kelawan katoke nemen-nemen fitolabil ing dalem nubrih ilmu. Wa tafadha mongko ngapalaken sapa sira durusaka ing pira-pira pelajaran sira kula sakabehane durus. Wa turaji ahalan murajaah tombaleni deres sapa sira ing durus fil baitin dalam omah. Walatullah lan ora niak-niaken sapa sira auqata kang pira-pira waktu sira sudan kang nganggur. Fa innaha mongko sak temene waktu auqat iku agla luwih larang mulajawari tinimbang sange pira-pira mutiara atau soco asam nanti kang larang regane. Wa idza fatat mongko nalikane ilang apa waktu auqat fala ta'udu mongko ora bisa bali apa auqat abad ing dalem selawase. Wa ang ta'tana lan yen to nemen-nemen sapa sira binadofati kutubi lan bersake pira-pira kitab sira wa atawatilan pira-pira prabot sira wa tartibilan tertibke sapa wa tartibilan tertibke sira ing kutubika fi mahal ing dalem panggonane kutub. Watu-wati balan ngajekaken sapa sira al khudur ing atase teka hadir kulayam ing dalem saben dina fil waktu al muayyani kang den tertentuake, wala tata'akhiran ora ngeri ora terlambat sapa sira ilali udur kejaba krana udur sahihin kang bener. Wa angtas tamalan yen to ngrungokaken sapa sira ila maring barang yulki kang mulangaken sapa ustad ing maminat durus yang pira-pira pelajaran bikul bin kelawan ati hadirin kang hadir hatta tawhama singgo bisa paham sapa sira ing ma tegese minat durus bisur atin kelawan cepet walatat abalan ora kena ngangelaken sapa sira ustad kang pira-pira guru sira bika srati takri kelawan akeh bulan balani fa'amal mengko nglakoni sapa sira bidikan naso iklan mengkono-mengkono nasihat an-nafiati kang manfaati. Di antara nasihat guru lagi hendaklah engkau berniat untuk menuntut ilmu demi mendapat ridho Allah dan negeri akhirat, menghidupkan agama dan memberi manfaat bagi kaum muslimin serta bersyukur atas nikmat akal dan kesehatan badan. Janganlah engkau bermaksud mencari pujian dan kedudukan di antara orang banyak atau mengumpulkan kesenangan dunia. Di antara nasihat ialah hendaklah engkau berjuang keras dalam mencari ilmu, maka hafalkanlah semua pelajaranmu dan hendaklah mempelajarinya di rumah. Janganlah menyia-nyiakan waktumu dengan percuma, karena itu lebih mahal daripada permata yang berharga. Apabila luput hilang waktumu, maka ia tidak akan pernah kembali. Hendaklah engkau perhatikan kebersihan buku-buku dan alat-alatmu serta pengaturannya pada tempatnya. Hendaklah engkau selalu hadir setiap hari pada waktu yang telah ditentukan dan jangan terlambat kecuali karena alasan yang benar. Hendaklah engkau mendengarkan pelajaran-pelajaran yang diberikannya dengan penuh perhatian hingga engkau memahaminya dengan cepat dan tidak memayahkan gurumu dengan banyak mengulang. Maka kerjakanlah nasihat-nasihat yang berguna itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal adabi lan iku setengah saking tata krama mal ustadi satene guru ang taku ma utayen to ngadeg sapa sira law krana ustad ida kung tatat kalane ana sapa sira kucelesan wong kang lungguh ihtirman krana mulyaake wa tak dene tegese ngegungaken wala tajlisan orjo lungguh sapa sira hatta adana singgo ngidini sapa ustad laka marang sira bil josi kelawan lungguh. Dadi pas siap gerak berdiri terus duduk duduk. Fata jelisa mongko lungguh sapa sira ama ing dalem ngarepe ustaz biata ping kelawan iku pas siap untuk pelajaran, tapi nak pas mendatangi ustaz rawuh ngadeg, nak belum disuruh duduk jangan duduk. Fata jelisa mongko lungguh sapa sira ama ing dalem ngarepe ustaz biata lan tata krama
Wala tataqaddamalan ora kena disi sapa sira alih tesusat fil kalami dalam omong au takto atau mutus sapa sira alih ngatas ustad kalamu ing omongane ustad au tak murata perintah sapa sira wa tanhalan nyegah sapa sira ahad ing suci fi hadrati ana ngarepe ustad wa dalam tauham lan nalikane ora paham sapa sira masalah ing masalah siji ang tukot dima ing yen to ngajoaken sapa sira ilahi maring ustad as-suala ing pitakon bilfin kelawan alus wahtiramelan mulyaaken bi antar fa lawan yen to ngangkat sapa sira usbaka ing driji sira awal ing dalem kawitane wa tatakallama lan ngomong sapa sira hatta ya adana singgo ngidini sapa ustad laka maring sira fil kalam ing dalem kalam wa idza sa'ala kala nalikane takon sapa ustad ing sira ansan sing suci-suci ang tan hado yen to tangi sapa sira kok iman khale ngadeg waktu jibalan jawab sapa sira ala su'ali ngatasi pitakone ustad bijawab nglawan jawaban hasanen kang bagus wala tubadilan ojo agake sapa sira bil jawab kelawan jawab idza wajah tatkalane ngadepaken sapa ustad as-su'al ing pitakon ila gori kamaring liya sira termasuk sopan santun terhadap guru adalah engkau berdiri menyambutnya jika engkau duduk demi menghormati dan mengagungkannya janganlah duduk hingga ia mengizinkan engkau duduk. Kemudian engkau duduk di depannya dengan sopan dan jangan mendahulunya berbicara atau memutus pembicaraannya atau menyuruh dan melarang seseorang di depannya. Jika engkau tidak mengerti sesuatu masalah maka hendaklah engkau ajukan pertanyaan kepadanya dengan lembut dan penghormatan, yaitu engkau angkat jarimu lebih dulu dan jangan berbicara hingga ia mengizinkanmu bicara. Apabila ia bertanya kepadamu tentang sesuatu, maka hendaklah engkau bangkit berdiri dan menjawab pertanyaannya dengan baik. Janganlah mendahulunya menjawab jika ia mengajukan pertanyaan kepada orang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ang tusallima lan yen ulo salam sapa sira alaihi ngatasi ustad wa tusofi kaulan salaman sapa sira ing ustad kula ya ing dalem saben-saben dina fil madrasah ing dalem madrasah wa tuqabila lan ngadepi sapa sira ing ustad wajin kelawan wajah mubtasimin kang mesem atau ajar wa taf'alan nglakoni sapa sira kadhalika ing kaya mengkono-mengkono tusallimu wa tusafikahu idala kaya tau nalikane tetemu sapa sira ing ustad fitorik ing dalem dalan wa antazura ulan yen to ziarah sapa sira ing ustad fi baiti ing dalem ustad khususan apa maneh fil ayatin dalam boro-boro dina riyaya aida maridoton dalam nalikane lara sapa ustad wat gerah sapa ustad watas alahulan takon watas alun nako akan sapa sira ustad ansihati sing kesehatan ustad watat ulan tungake sapa sira lahu maring ustad bil afati lan kuarasan wang tu asa idalin tembantu sapa sira ustad fi qodoi hajat ing dalam nekani hajat ustad wa syawirahu lan musyawarah sapa sira ustad fi umur ing dalam pira-pira umur sira perkara sira wa ta'malalan nglakoni sapa sira bima kelan barang yusiru kang ngisari sapa ustad bi kelan ma'ale ka ing atase sira wala tadwalan yen ora ngundang sapa sira ing ustad bismillah asmane ustad bal bi kalimatul ustad balik kelawan kalimah untuk undangan ustad wala tamsialan ojo lumaku sapa sira amam ing dalem ngarepe ustad auto waliyahu utawa ngungkuri sapa sira ustad dhoroka ing gigir sira wala tajlisalan ora kena lungguh sapa sira fi mahal dalem panggonan ustad auta khuda utawa ngalap sapa sira kitab ing kitabe ustad bigori idine kelawan tanpa idine ustad wa ala tuksira yen ora ngekehaken sapa sira alaihi ing atase ustad al kalama ing omongan wala tufsilan ora kena buka rahasia sapa sira ora kena buka sira lahu mar ustad siron ing rahasia aula taktaba utawa ora kena ngrasani sapa sira ing dalem sene ustad ngrasani ahadane wong suci wala takulalan ora kena ngucap sapa sira lahu mar ustad inna fulanan qala khilafa qalihi inna fulanan sedene wong fulan iku kala ngucap sefulan khilafa qali ing sulane omongane fulan hendaklah engkau memberi salam kepadanya dan menjabat tangan setiap hari di sekolah dan menghadapinya dengan wajah tersenyum. Engkau lakukan itu pula jika menjumpainya di jalan dan menjenguknya di rumahnya, terutama pada waktu hari raya atau jika ia sakit. Engkau tanyakan kepadanya tentang kesehatannya dan hendaklah mendoakan kesembuhannya.
Engkau bantu dia dalam memenuhi kebutuhannya dan bermusyawarah dengannya dalam urusan-urusanmu serta mengerjakan apa yang diperintahkannya. Janganlah memanggilnya dengan namanya tapi dengan kata guru. Jangan berjalan di depannya atau membelakangnya dengan punggungmu. Jangan duduk di tempatnya atau mengambil bukunya tanpa izinnya. Jangan banyak bicara kepadanya dan jangan menyebarkan rahasianya. Jangan menggunjingkan seseorang di hadapannya. Jangan berkata kepadanya, si fulan mengatakan kebalikan dari perkataannya. Wa alla tastahqiya lan yen to ora isin sapa sira idza sa'alaka tatkalane takon sapa saing sira an fahmi masane sangka maham siji masalah. Wang takhalu tawi sira kulam tabham ha ora paham sapa sering masalah ang tu sore yen to jelasaken sapa sira maring ustad. Bil haqiqati kelawan sak benere hatta la ta'sama sing ora dosa sapa sira bil kadhibi kelawan goro. Wa yafuta kalan ngepotaken ing sira pahmu tilkal masalati paham ikilah masalah. Wala tagdobalan ora sengit sapa sira idza ataba nalikane maidu sapa ustad ka ing sira batas kuta balik meneng sapa sira wa tafolan bunga sapa sira bidalika kelan mungkon-mungkon atabaka. Li ana ukrono saten usaliku mayu ati buka ora mangklah ora maidu sapa sak ing sira illa li mahabbati kejaba krana demene ustad la kamaring sira litakuma supaya yen to jumenengi sapa sira biwajibati kaklan pira-pira kewajiban sira wal sabatas kura hulan besok bakal nyukuri sapa sira ing ustad ala dalikal itabi ngatasi mengkono-kono oleh maidu ustad ida kabirta nalikane wis gedhe sapa sira. Wa min khata iku saking keluputan al-kabiri kang gedhe ang taduna ta yen to nyono sapa sira ana ustad ka sak temene ing setuhune guru sira iku ya begitu ka bendu to muring sapa guru ing sira bisa babi itabi kelawan sebab oleh maitu ustad la kamaring sira falusi mongko ora kena ngalaaken sapa tilmid adona ing penyono bistari lawan guru tilmid ila tilmid itu kejaba wong ngono kuwi sing model ngono kuwi yaitu tilmid al-waqiha ila tilmidza kejaba al-waqiha kang ora duwe isin al-mahruma kang den aling-alingi minal ilmi sangka ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Janganlah malu menegaskan yang sebenarnya jika ia bertanya kepadamu tentang pengertian suatu masalah yang mana engkau tidak memahami agar supaya engkau tidak berdosa karena berdusta dan agar bisa memahami masalah itu. Janganlah engkau marah jika ia menegurmu, tetapi hendaklah engkau diam dan gembira atas hal itu karena ia tidak menegurmu kecuali karena cinta padamu agar engkau menunaikan kewajibanmu. Kelak engkau akan berterima kasih atas teguran itu bila engkau sudah besar. Termasuk kesalahan besar adalah bila engkau menyangka bahwa gurumu bencimu karena ia menegurmu. Tidaklah berburuk sangka pada gurunya kecuali murid yang kurang ajar dan tidak berilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Inna minal wafai setuniku setengah saking luhoni li ustadika marang guru sira alla tangsa utawi yen ora lali sapa sira isana ing kebagusane ustad tulal hayati ka ing dalem suwene urip sira wa in kharastaran senajan metu sapa sira nal madrasah disang madrasah awi fasal auto pisah sapa ustad ka guru sira minasang ke madrasah au safar lunga sapa sira ila balatin maring negara akhir kang liya masalan kelawan umpamane fatat tasila mongko nyambung sapa sira bilang ustad bil murasalati kelawan surat menyurat wala siamalan apa maneh indal munsabi SMS-an WA wala siamalan apa maneh indal munasabati dalam nalikane omong apa hubungan nasab wa gadzalikan kugotin mengkono latan saidang takola nalikane pindah sapa ustad ilal alim maring alam al-baqi kang langgeng wafat ang tatwa utayen toh ndongaaken sapa sira lan ustaz bi rahmati lawan rahmat wal maghfirah lan pangapura wa tatasaddaq lan kaya sedekah sapa sira ing ustaz. Termasuk kesetiaan kepada gurumu adalah engkau tidak melupakan kebaikannya sepanjang hidupmu walaupun engkau telah keluar dari sekolah atau gurumu dari sekolah atau gurumu telah berhenti dari sana atau bepergian ke negeri lain misalnya. Maka hendaklah engkau hubungi ia dengan surat menyurat terutama pada peristiwa-peristiwa tertentu. Begitu pula jika ia pindah ke alam kekal, hendaklah engkau mendoakannya
agar mendapat rahmat dan ampunan serta bersedekah untuknya. Bismillahirrahmanirrahim. Kisah sun tawi iki ana kisah maneh. Tadbikiyatun kang bangsana coki, kisah-kisah yang nyata. Kana ana sapa Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i iki muta'addiban wong kang duweni adab jiddan kang banget. Amama ustadi ing dalem ngarepe gurune Imam Syafi'i al-Imam rupane al-Imam Malik rupane Malik rahimahuma muga sing karone Syafi'i lan Malik sapa Allah khataqala hingga dawuh sapa Imam Syafi'i kumtu ana sapa yang seneng asfahul wa asfahu buka sapa sun al-waraqata ing kertas kitab baina yate Malikin ing dalem ngarepe Imam Malik. Subhan kelawan buka rokikon kang alon-alon haibatan krana wedi lahu marang Imam Malik li alaisma supaya ora ngrungu-ngrungu utawa midhanget sapa Malik waqaha ing tumibane Subhah. Wa kana lan ana sapa Rabi' bin Salman iku yu'adhimu ngagungaken sapa Rabi' bin Salman ustadha ing gurune Rabi'. Rupane al-Imam Asy-Syafi'i tamamat ta'dhimi kelawan sampurnane ngagungake. Waya kulan ngucap sapa Rabi' wallahi demi Allah mastaratu ora wani sapa ingsun an asyba yen to ngombe sapa ingsun alma ing banyu wasafiu khalute Syafi'i ku yang duru ningali sapa Syafi'i ilaha ilai maring ingsun haibatan krana wedi lahu marang Imam Syafi'i. Wa kana ana sapa sadu gurune Rabi' iku yuki demen sapa ustad ing Rabi' ghayatal mahabbati kelan katoke demen. Wa yaqulu ngucap sapa ustad lahum marang Rabi' ya Rabi' la qadartu lamun kuasa sapa ingsun an imaka yen to paring mangan sapa ingsun ing sira alim ilmu laat tu kamangka yeti paring mangan sapa ingsun sira iya yang ilmu. Imam Syafi'i adalah seorang yang sangat beradab di hadapan gurunya yaitu Imam Malik. Semoga Allah merahmati keduanya. Beliau berkata, aku membuka kertas di hadapan Imam Malik dengan perlahan-lahan karena aku segan kepadanya supaya beliau tidak mendengar bunyinya. Ar-Rabi' bin Sulaiman adalah seorang yang sangat mengagungkan gurunya yaitu Imam Asy-Syafi'i. Ia berkata, demi Allah aku tidak berani minum air sementara Imam Syafi'i melihat kepadaku karena aku segan kepadanya. Gurunya sangat mencintainya dan berkata kepadanya, hai Rabi', seandainya aku mampu memberimu makanan ilmu, tentulah aku memberikannya kepadamu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal doa lan nyeleaken sapa Harun Ar-Rasyid walate anak lorone Harun Rasyid al-Amin rupane al-Amin wal Ma'mun ing da ustadin ana sandinge ustad alamahu kang banget ngalimi alamatin kang banget ngalimi. Ismu kang utawi arane ustad iku al-Kisah Imam Kisai fakoma mongko jumeneng sapa ustad daya dalam suci dina liya khruja supaya ento metu sapa ustad min ing dima ana sandinge amilan Ma'mun patasabako mongko balapan sapa Amin lan Ma'mun ila naklai maring sandal lorone ustad wa tanaza'alan padha rebutan sapa mila Ma'mun ala takdimihi ma ing atas ndhisikaken naklai ilahi maring ustad sumastolahan uli damai sapa mila Ma'mun ala ayu qaddima ing atas ndhisikaken sapa kullu wahidin saben-saben suci minum sing amila Ma'mun wahidat ing siji menane saking sandal loro ya siji ding pasame mongko ngrungu sapa Rasyid Harun Ar-Rasyid bidal kala mongkono tasabaka farsala mongko utusan sapa Harun Ar-Rasyid ilai maring ustad faqala mongko dawuh sapa Harun lamar ustad man utawi sapa iku azune luwih mulya mulai menungso kala dawuh sapa ustad Amirul Mukminin yaiku Amirul Mukmin kala dawuh sapa Rasul la ora bala azun nasibale utawi luwih mulyane menungso iku man wong ya tasabakang disian sapa auladu Amirul Mukminin putra-putran Amirul Mukminin ila takdimina alaihi maring disiaken sandal loro man. Fasta'dhama mongko milang-milang agung sapa ustad al-amro ing perintah wadon lan nyono sapa ustad ana satune ustad iku akhto akluputan sapa ustad wa dalan ngarepan sapa ustad ayam na'ahuma ing yen to
nyegah sapa Ustaz ing loro-loro ma anak loro maming dalika sing mengkono-mengkono disisan anu sandal fil marati ing dalem ambalan akhir kang meneh. Pakolan wa dawuh sapa Ar-Rasyid Harun Ar-Rasyid. Lau manak tau malam menyegah sapa sur ing amilan makmun la atap tua mongko nyuti nyenen itu maitu sapa sun ing sira adi ida banglan maitu temen syati tenang banget. Fa innahuma mongko sak temene amilan makmun kelam yaf'ala ora gawe sapa amilan makmun syane suci yus kitung bisa gugurake apa syai min qadrihima saking derajat amilan makmun. Bal inau balik setune syai' iku yazidu bisa nambah apa syai' fi syarafihi ma ing dalem mulyane amilan makmun. Waqad kafa tuhuma lan teman-teman bales sapa ingsun ing amilan makmun al adabi ma ing atase adabi amal makmun isrina ing 20 isrina alfidir ing 20.000 dinar. Wala kala ing duwe sira asratu alafin utawi 10.000 asratu alaf dirham utawi 10 dirham ala husni tak dibira atas yang bagusi oleh bagusi didikan sira lahum maring amilan makmun. Bismillahirrahmanirrahim. Harun Ar-Rasyid menyerahkan kedua anaknya yaitu Al-Amin dan Al-Ma'mun pada seorang guru yang sangat pandai bernama Al-Kisai. Pada suatu hari sang guru berdiri untuk keluar dari tempat mereka. Maka kedua anak itu berlomba-lomba untuk mengambilkan kedua sandalnya dan saling bergegas untuk memberikannya kepada guru mereka. Kemudian keduanya bersepakat untuk memberikan sandal itu masing-masing sebuah sandal. Ar-Rasyid mendengar hal itu lalu menyuruhnya datang. Kemudian ia berkata kepadanya, siapa orang yang paling mulia? Al-Kisai menjawab, Amirul Mukminin. Ar-Rasyid berkata, tidak, orang yang paling mulia adalah orang yang anak-anak Amirul Mukminin berlomba untuk mengambilkan sandalnya. Sang guru merasa risih, tidak enak dan mengira ia bersalah serta ingin melarang mereka anak-anak itu melakukannya sekali lagi. Maka Harun Ar-Rasyid berkata, andai kan Anda melarang mereka, tentu aku malah akan menegurmu dengan keras. Kedua anak itu tidak melakukan sesuatu yang menjatuhkan derajat mereka, bahkan hal itu menambah kemuliaan mereka. Aku telah memberi imbalan kepada mereka 20.000 dinar atas sopan santun mereka, dan bagimu 10.000 dirham atas pendidikanmu yang baik terhadap mereka. Wa hukilan dan ceritaake apa Harun Ar-Rasyid sak temene Harun Ar-Rasyid aidan khaliman iku bahasa ngutus sapa Harun Ar-Rasyid akadabna ing salah sini pira-pira ane Harun Ar-Rasyid ilal asmi ya maring asmui liyu alimu supaya ento mulang sapa asmui ing akadu abnaihi wal adabalan al ima ilmu wal adalan mulang tata krama. Faro mongko weruh sapa Harun Ar-Rasyid asmui ya dalam siji ya tawadu khalibu sapa asmui waya gesilulan baso sapa asmui rijlo ing sikile asmui sukune asmui wa ibnu khalifati khalutawi putrane khalifah ku ya subu ngesoaken sapa ibnu khalifah almaing banyu ala rijli ngatasi sukune asmui fa'ata pemengko mangklah tumaitu sapa Harun Ar-Rasyid al aswi ing ya asmui fidalika ing dalem mengkono-mengkono oleh ngesoaken banyu bikali kelawan dawe Harun Ar-Rasyid innama ba'astu ang pesne ngutus sapa sun ing ibna ilaika maring syara iku litu alimahu litu alim supaya mulang sapa sira ibna wa tu'ati baun mulang ilmu wa tu'ati mulang tata krama sapa sira ibna. Falimada mongko krana apa lam tak muruhu ora perintah sapa sira ibna bi ayasubak lan ngesuaken sapa ibna alma ing banyu bi hidayati kelawan salah sijine tangan loro ibna wa yaksulan maswi sapa ibna bil ukhra kelawan tangan kang weneh rijlaka ing suku sira. Diceritakan lagi bahwa Harun Ar-Rasyid mengirim salah seorang putranya kepada Al-Asmu'i agar ia mengajarinya ilmu dan adab. Pada suatu hari ia melihatnya berwudu dan mencuci kakinya sementara putra khalifah menuangkan air di atas kakinya. Maka ia menegur Al-Asmi atas hal itu dengan perkataan, sesungguhnya aku mengirimnya kepadamu agar supaya engkau mengajari dan mendidiknya. Mengapa Anda tidak menyuruhnya menuangkan air dengan tangan yang satu dan mencuci kakimu dengan tangan yang lain? Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Madza ing apa suci wajib apa ma'alika ing atase sira limuzumalaika maring pira-pira kanca sira.
Yajib wajib alaika ing atase sira apa antara yen to ngreksa sapa sira dawa subati ing tata kramane kekancan. Nah wa talamiti umpamane pira-pira murid alladzina yaiku wong-wong bocah-bocah tata alam kang padha belajar ngene. Alladzina wa tata alam kang belajar sapa sira mamsertane alladzina fi madrasati ing dalem sekolahan wahidatin kang siji. Siaman apa maneh talami tu faslika pira-pira murid kelas sira liana rabi totat talimi karena setune persambungane belajar iku jamaat ngumpulake apa rabi to baina ka ing dalem iku jaman ngumpulake baina ka ing dalem antara sira baina ing dalem antarane iku jam ngumpulaken apa rabita bainaka ing dalem antarane sira wa bain antan alladzina balahu mangko iku tu alladzina hukun ta pira-pira duwe hak zaidatun kang tambah ala hukuki wiri ngatasi pira-pira hak saklin alladzina bin said asti kok kasing sekane pira-pira kanca sira Fa'mal mangko nglamalana sapa sira nglakona fil adabi kelawan tata krama pira-pira adab alati kang bakal teka sing sepisan angtah tarimat yen to nglamulyaken sapa sira kibarum ing pira-pira penggedhene alladzina ing gedhe-gedhene alladzina wa tarhamalan melasi sapa sira sigaram ing cili-cili alladzina wa ta'awana lan bantu to nulungi sapa sira bantu pinantu sira maum syarat alladzina ala khildin nidam ing atase ngrengsa peraturan wal huduilan ketenangan waktu talimin dalam waktu belajar atau fil istirahat atau dalam waktu istirahat wala irdo ilusta asatidati lan ing atase gawe senenge pira-pira guru bikulis ditaatin kelawan sekabehane kekuatan atau kekuasaan wadhalika utai mengkono-mengkono kabeh mau iku bita'tiyatil wajibati kelawan nekani kewajiban pira-pira kewajiban menekuti terusi bayane saking ngapalaken pira-pira pelajaran wal istihati lan temenan to sungguh-sungguh fitalabil ilmi dalam golek ilmu wa ihdal kutub lan nekaaken pira-pira kitab wa tafatilan pira-pira buku wa jami'at dawati ta'alma sekabehane pira-pira perabot belajar wal mukhafadatu lan ngreksa ala salamate ing atase kaselamatane alat-alat mau minata ghairi saking owah wa nadzafati lan bersihaken alat anil ausah saking pira-pira kotoran wal muadzabati lan natepi to ngajugaken al hudur ing atase teka yaumi ing dalem saben-saben dina ilal madrasati maring madrasah qabla mi'ati ta'lim ing dalem sadurunge wektu baline pelajaran ing dalem sadurunge wektu baleni pelajaran wa angtaku malan arep jento ngadeg sapa sira angta ya sira au ajad au ahadu zumalaika utawa salah side pira-pira kanca sira makomaman ing panggonane wong goba kang ora teka sapa maminal asati dadi saking pira-pira guru ida kana tatkalane ana apa zalika mengkono-mengkono man iku fil imkani ing dalam bisane kedadian li ala ta'ala supaya ora dadi kosong apa darsu pelajaran wata sululan bisa hasil opal faudo kekosongan fil kismin dalam kelas li ala tataat tola kena supaya untuk ora kosong apa dari belajar wata sulalan ya bisa hasil opal faudo atau langsung wata suluan bisa hasil opal faudo kekosongan fil kismin dalam kelas wata baan lan ing dalam kebiasaane inna ustadaka setune guru sira iku ya farahu bunga sapa ustad sidang kelan temen bi muhafadzati kelawan oleh ngreksa sira ala ndang ngatasi peraturan. Bismillahirrahmanirrahim. Apa kewajibanmu terhadap teman-temanmu? Engkau wajib memperhatikan sopan santun persahabatan terhadap murid-murid yang belajar bersamamu.
di sekolah yang sama, terutama murid-murid sekelasmu, karena ikatan pengajaran menyatukan antara kamu dan mereka. Maka mereka mempunyai hak-hak yang melebihi hak orang lain di antara teman-teman yang lain. Maka laksanakan sopan santun yang berikut ini. Hendaklah engkau menghormati mereka yang lebih tua darimu dan saing mereka yang lebih muda darimu. Engkau bekerja sama dengan mereka dalam memelihara peraturan dan keterangan serta waktu belajar atau pada waktu istirahat, dan untuk menyenangkan guru-guru sedapat mungkin. Hal itu dilakukan dengan menunaikan kewajiban-kewajiban seperti menghafal pelajaran dan giat dalam menuntut ilmu, menyediakan kitab-kitab dan buku tulis serta alat-alat belajar, dan memelihara keselamatannya dari kerusakan dan kebersihannya dari kotoran, serta hadir dengan teratur setiap hari ke sekolah sebelum waktu pelajaran. Hendaklah engkau atau salah seorang temanmu bisa menggantikan guru yang tidak hadir bila mana hari itu memungkinkan, agar supaya pelajaran tidak berhenti dan tidak terjadi kekacauan di dalam kelas. Tentu saja gurumu sangat gembira karena engkau memelihara peraturan. Wa minal adabi ku setengah saking tata krama aidun khalemane ang takiba to yen to demen sapa sira li zamalika maring pira-pira kanca sira. Menal khari saking kebagusan mislama ing sepadane barang tukib kang demen sapa sering mali nafsi kamring awak dhewe sira. Kama kaya dene keterangan fil hadis layat minu ora iman sapa ahadukum salah sini sira kabeh hatta yuhiba singgo demen sapa khatli akhi maring sedulure ahad. Maing barang yuhibu ngedemen sapa akad linasi menawa dene akad wa ang tata samaha lan yen to gawe murah sapa sira maum sertane zumal atau kanca-kanca fi jamil umuri ing dalam sekabehane pira-pira perkara wa tu amilahum lan nyerawungi sapa sering jumalak pilut fi kelawan alus wal ibtisamilan ajer utawa mesem wa tu saitahum lan bantu sapa sering jumalak alal khusuli hajati mengatasi ngasilaken hajate jumalak. Watah tari jalan don jogo sapa sira min dawa ini jae saking pira-pira perkara kang narik permusuhan wal bukti lan sengit wala tabkhul mongko aja mendhet sapa sira ale mengatasi jumala idas ta'aru nalikane nyilih sapa jumala mingkasing sira sakne siji-wiji wala tatakabbaro wala tatakabbaron aja gumedhe sapa sira ale mengatasi jumala au tahsudahum utawa drengki sapa sira jumala au takdiba utawa goro sapa sira alim atase jumala au tanuma utawa adu-adu sapa sira penam telantaran jumala wala tudayyikhum lan aja wata tudayyikhum lan ora nata aja ngupekaken sapa sira jumala fi amakin dalam pira-pira panggonane jumala au tutlifa utawa ngrusak sapa sira syane siji min atawatim sanging pira-pira prapote jumala au takhba utawa ngumpetaken sapa sira ba'da ing setengah adawat au tusya utawa ngalakaken sapa sira adona ing penyono bi kelawan jumala au tuja dilaham utawa tukar padu sapa sira ing jumala mujadalatan kelawan tukar padu kharijatan kang metu adabi sangka pira-pira adab atau mazika utawa ngajak guyon sapa sing jumala kasir kelawan akeh au fi ghairi watin utawa ing dalam waktu au fi ghairi waktil mizah utawa ing dalam sale waktu guyon. Fa inna dalika mongko sak temene mongkono mujadalah sak terus iku sababun dadi sebab li khisam maring permusuhan wal khitilan unek-unek Allah. Termasuk sopan santun pula adalah bila engkau menyukai kebaikan bagi teman-temanmu sebagaimana engkau menyukainya bagi dirimu. Sebagaimana dalam hadis, tidaklah seorang dari kamu beriman hingga ia mencintai saudara sebagaimana ia mencintai dirinya sendiri. Hendaklah engkau berlapang dada dengan mereka dalam semua urusan dan memperlakukan mereka dengan lemah dan senyum. Dengan ramah dan senyum, engkau bantu mereka memperoleh kebutuhan mereka dan hindari hal-hal yang dapat menimbulkan pertengkaran dan kebencian. Maka jangan kikir terhadap mereka apabila mereka meminjam sesuatu darimu. Jangan pula bersikap sombong terhadap mereka atau mendengki mereka atau berdusta terhadap mereka ataupun mengadu domba di antara mereka. Jangan menyempitkan mereka di tempat-tempat duduk mereka atau merusakkan alat mereka atau menyembunyikannya sebagiannya atau berburuk sangka kepada mereka ataupun mendebat mereka tanpa sopan santun atau sering bergaul dengan mereka bukan pada waktunya, karena hal itu menyebabkan permusuhan dan kedengkian.
Wa anta walan yen to ndongaken sapa sira lahu maring jumala fi ghaibatihim ing dalem ora masuke to ora anane jumala fa fil hadis ing dalem hadis dakwatul mar'i utawi ndongaake wong suci al muslimi kang Islam li akhi maring sedulur mar'i bidur gopi kelawan keadaan ora ono iku mustajabatun den sembadane ing darosi ing dalam sanding sirai wong. Bismillahirrahmanirrahim. Malakun ta'i malaikat muakalun kang den pasrai iku kulamada semangsane ndongaaken sapa mar'i li akhi maring sedulure mar'i. Bismillahirrahmanirrahim ini. Iku mustajabun den sembadani ing darosi iku dalam sanding sirai wong malakun ta'ana malaikat muakalun kang den pasrai kulamada semangsane ndongaken sapa mar'i akhi maring sedulur mar'i bi khairin lan bagus kala ngucap sapa malaikat al muwakkalu kang den pasrai sapa malaikat bi kelawan al amin muga-muga den sembadane wala kalan ikuti sira bimislin kelawan sepadane kamu juga demikian. Wa takbalan yen to nrimo sapa sira udrum ing alasane jumalaika ida tadaru tatkalane ngajoaken alasan sapa jumala ila kamaring sira fi khotoim ing dalem kesalahan jumala wa ang tuslihalan yen to bagusaken sapa sira bena dalam antarane jumala ida hasala tatkalane hasil minhun sayang jumala apa sen suwiji minal khilafi saking persulayaan qala dawu sapa Allah taala innamal mu'minu ikhwatun fa aslihu baina akhwaikum innamal mu'minu ang mesine utahe pira-pira mukmin iku ikhwatun sedulur fa asli mongko damekna sira kabeh berdamai sira kabeh baina akhwaikum ing dalem antara dulur sira kabeh wa ang tusabiqo lan yen ton disi sapa sira jumalaka ing pira-pira kanca sira laku diturusi maring ngapalaken pelajaran wa pamil masalan maham pira-pira masalah amalan karo ngamalaken bikolik lan Allah taala wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun wa fi dzalika lan ing dalem mengkono-mengkono kang wis tutur falyatanafas mongko padha lomba sapa mutanafisuna wong kang padha lomba kabeh. Wang tu saya talan yen to bantu sapa surat du'afa ing pira-pira kang apes minu saking hum julafa jumala para kanca ala ta'alum ing ngatasi belajar wala tafkhara lan aja umuk sombong sapa sira alai mengatasi jumala fikri turusi kelawan ngapalaken pira-pira pelajaran wa suratil fahmi lan cepete paham wa anta ja'ala lan akan sapa sira baina kang dalam antara sira baina dalam antara jumala mubahasatan ing pembahasan ilmiatan kang bangsa ilmu waktal faraghi dalam waktu kosong fa ina dalika mongko saat mengkono bahasa sateruse kula wis kan wedalikum masang barang yu faru kang bisa mbungahaken apa makol ba ustadika ing atire ustad sira wa minal adabi ku setengah sing tata krama Aidan khalim raidas kalat nalikane ngangelaken ala akhati jumalika ing atase salah sini pira-pira kanca sira apa masalah fasala mongko nulitakon sapa akhad al ustada ing guru anha saking masalah Allah taktu ing to ora muring sapa sira aling tase akhad au tastahzia utawa ngeguyu sapa sira bi lan ustad walakin tawa akhad walakin tastami Epiklan ustaz ya lakin tastani tetapi ngrungokno sapa sira la jawab usadi maring jawabane guru litajada supaya tambah-tambah sapa sira apane fahman fahame fil masalah wa yafrohalan bunga sapa mingkasaing sira sapa samiluka kanca sira dalam kodo akan mereka pada waktu mereka tidak hadir dalam hadis doa seorang muslim bagi saudara yang tidak hadir adalah mustajab. Di dekat kepalanya berada malaikat yang bertugas setiap kali ia mendoakan kebaikan bagi saudaranya, berkatalah malaikat yang ditugasi itu amin bagimu seperti itu juga. Hendaklah engkau menerima maaf mereka apabila mereka minta kepadamu atas kesalahan mereka dan mendamaikan mereka apabila mana terjadi perselisihan di antara mereka. Allah Ta'ala berfirman, sesungguhnya orang-orang mukmin bersaudara, maka itu damaikanlah antara kedua saudaramu.
Hendaklah engkau berlomba-lomba dengan teman-temanmu untuk menghafal pelajaran dan memahami masalah-masalah ya, demi mengamalkan firman Allah Ta'ala. Dan untuk yang demi itu hendaklah orang berlomba-lomba. Hendaklah engkau membantu orang-orang yang lemah dari mereka untuk belajar dan tidak membanggakan diri terhadap mereka, karena hafal pelajaran cepat mengerti. Hendaklah engkau mengadakan pembahasan ilmiah pada waktu luang atau senggang, karena hal itu menggembirakan hati gurumu. Termasuk sopan santun apabila ada kerumitan pada salah seorang temanmu tentang suatu masalah, lalu ia bertanya kepada guru tentang hal itu, maka janganlah engkau marah kepadanya atau mengejeknya, tapi engkau dengarkan jawaban guru agar bertambah pengertianmu tentang masalah itu dan temanmu gembira terhadapmu. Bismillah tahtazi atau guyu sapa sira bi kelawan iku mau bi ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Idza kumta tatkalane netepi sapa sira biadil adabi lan ikilah adab nawa jumalaika ing umpamane pira-pira kanca sira fala riba mongko ora ana memang iku maujud annahum sedin jumala iku yahtarimuna kamulya akan sapa jumala ka ing sira yuhibuna kalan demen sapa jumala ing sira wa yasalan padha tandang sapa jamilu kata jumala fi nusrati kan dalam nulungi sira wa tafisdori lan nolak bahaya angka sing sira wa tabiru lan ngalap sapa ngalap ibarat sapa jumala wa tabiru nakalan ngalap sapa ibarat sapa jumala ing sira al haqiqati ing atase sakbenere zamilan apane kancane wafiyan kang duhuni lahu maring jumala ya nasuna padha aring-aringan sapa jumala bisubati kelawan kekancan sira wa tak nasulan aring-aringan sapa sira bisubati lan kekancan jumala wa bil aksilan kelawan saole ida tarokta tatkala ninggal sapa sira hadil adaba ing kelah tata krama fa innahu mangko sane jumala iku ya sira dadi sapa jumala dadi ku ada kapira-pira musuh sira wa yakrohuna lan padha sengit sapa jumala liko aka ing tetemu sira patus biha mongko dadi sapa sira bainahum ing dalem antara jumala dadi iku wahidan ijen mustausin kotor gresah katane kaya dene manuk maksuril khajanahi kang den sempal kang den pecah suwi-suwine. Apabila engkau laksanakan sopan satu ini terhadap teman-temanmu, maka tidaklah diragukan bahwa mereka akan menghormati dan mencintaimu serta berusaha membelamu dan menghindarkan bahaya darimu serta menganggapmu benar-benar teman yang setia bagi mereka. Mereka senang berteman denganmu dan engkau pun senang berteman dengan mereka. Sebaliknya apabila engkau tinggalkan sopan satu ini, maka mereka menjadi musuhmu dan tidak suka berjumpa denganmu. Maka engkau pun menjadi sendirian dan kesepian seperti burung yang patah sayapnya. Wa alaika lan natapana sapa sira ta wajib mata sira ayuhatil muhiling murid alati kang duweni tata krama. Ida wajata nalikane nemu sapa sira bena jumala kan dalam antane pira-pira kanca sira tilimidan ing murid sairun kang ala mu'anten kang wani marang mu'anten tur kang ngangasi to wani-wani liasa didati maring pira-pira guru tilmid walayakumul ora gelem jumenengi sapa tilmid biwajibati kelawan pira-pira kewajiban tilmid sing sarirmu angtap taeta yen to ngedahi sapa sira an subat sing kekancan tilmid sarir kali asriya supaya to ora lumaku ilaka maring sira bosen suci minti ba'i saking wateke tilmid al khabisati kang ala fakat sodaka mong temen bener sapa syaru ahli syair khasya kulo sikira dawuh sapa ahli syair. Inna tiba saat temene watek itu seriku bisa nyolong apa tiba watek atiba ing watek kang meneh wa kullu man utai sakabene wong sahabat kang ngancani seban khobisan ing wong kang ala to ing kealanan doa mongko asor sapa man. Bismillahirrahmanirrahim. Murid yang beradab apabila engkau mendapati seorang murid yang nakal di antara teman-temanmu, suka membangkang terhadap guru-gurunya dan tidak menunaikan kewajibannya, maka hendaklah engkau menjauhi dari berteman dengannya agar tabiatnya yang jahat tidak menular kepadamu. Benar ketika penyair berkata, sesungguhnya tabir itu mencuri tabiat dan barang siapa menemani orang jahat ia pun tertular. Bismillahirrahmanirrahim. Idang fasolta tatkalane pisah atau metu sapa sira alil madrasati sangka mat sekolahan
Famin huquqiz zamalati mongko iku setengah saking pira hak-hake kancan. Ala tansau yen ora ale sapa sira jumala aka ing pira-pira kanca sira bal tahfadhu balik ngreksa sapa sira mering jumala. Uhudas subati ing janji-janjine kekancan wa ayyamatal tilmatal madati lan ing dalam pira dina nalikane dadi murid wa takhussahum lan ngususaken sapa sira ing jumalak mimpeni ashabe enter saking antane pira-pira kanca sira al akhirna pira kang meneh bimazidil ikrami kelawan tambah mulyakaken wal ihsani lan bagusi bahagata mongko kaya mungkin iki kang wis tutur yakun ana apa wafa unuhuni janji iku benal akhwan ing dalem antare pira-pira sedulur loro ya ta pira-pira sedulur akhwina kaya yakun wafa benal akhwaini pira-pira sedulur apabila engkau berhenti dari sekolah maka termasuk hak persahabatan adalah jangan melupakan teman-temanmu tetapi engkau pelihara masa-masa persahabatan dan hari-hari ketika menjadi murid. Engkau khususkan mereka di antara para sahabatmu yang lain dengan penghormatan dan kebaikan yang melebihi lainnya. Demikianlah kesetiaan di antara sesama saudara. Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana abudu ya kana nasta'in dan suratan mustaqim suratan ladzina. Banyak kesalahan minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.